saben bengi iki kon jengleng iki jarian kok ngene copot keris copot klambi ora nyawa Bu es mesam-mesam lho Mas ngerti sampean kena neng gurung bener nggone. Ini luput iki. Malah ora bener nggone kacamatane copot ya. Kena copot kuwi. Jan. Yen memajang iki ngendi. Aryanti kowe kok ayu men saiki. Hah? Ora ketok ya. Sampeyan juga dicopot kacamatane wis kok ngono kok. Wah, bathukmu. Bathuk ki ngendi? Oh lah kok bathuke dhuwur. Oh ya, iki glungan. Ya. Ora apa. Lah wong ra ketok kok. Nek digone meh. Ora aku sing dadi korban iki kok. Ngene pasaran ki nggokke malah kleru. Dadi gawe malah mbek bojone tringo dalane isih teles malah kedemok malah. Yen memajang mung karo jano kuning hoja kowe kok meneng ae to ya lah piye to aku wis polah ngene-ngene iki kowe ya dektoke piye ngono lho kok mosok mbegegek kae ngono lah aku urung rasa lho Mas jebok ngono kok lho sampean ki kurang seru kok ya kurang seru iki njaluk ngombe pil nyuwun pilih siji enten pli kita budeke nggone pil KB hah obat pil kita oh ya pil kita esok nguntil pal untal pil iki terus top obat mentret oh Mbak Eko aku tau Mbak mriki to Mbak malah mentret ora dadi abangan kembang wae waton nguno keplenet cagak Asar Tano ki mau ki jope ki apa nganggo dimek-mek barang to sujukno natap ngene ora mletus lho jawabku ki gur nyanyi aja mau nganggo dimek-mek barang ki lah yo sing tanggung jawab sapa totalitas dalam di panggung totalitas nak njur aku mbok mek-mek ki nak munggah panggung iki platmu gantinen. Ganti. Aja plat ireng, platmu kuning. Dadi aku kan bebas nemek. Sik aku pek anu kondoro makku gen. Piye? Kowe arek laporan. Iya nang. Dorok. Endi? Kowe arek nang ndi? Lah kowe iki nakal Mas. Aja nesu. Iya nyuwun arep balik. Nyuwun pamit, Pak. Oh, enggak. Nyuwun pamit ya, Bu. Hush. Nyuwun pamit, Bu. Kok nyuwun pamit? Ora. Lah kowe iki ngono kok masuk. Kok malah nyuwun pamit? Pak, lah niki ki wong sewu dimek-mek ngoten niku lho, Pak. Aku ora ngajar kok. Ora sengaja aku ngene-ngene mungkin ora sengaja, Pak D. Jenenge yo ngene yo Pak D. Ngono ora apa-apa. Oh jenenge nyambut gawe iki ngono kuwi. Oh jenenge totalitas. Totalitas ya melaku. No, orang pareng nakal mah lho ya.
Wis diombe. Ogah aku nak nakal. Aku wis arep ngombe sore ngat ya. Apa kuwi? Sore diombe bengi cengat ya. Wes dumugi wahyaning mangsa kala dumaweng kodrat. Kang sineta loro dadya sak jodoh. Kowe nggo watu. Ora aja nggo watu. Lah apa? Dong suruh. Aku malah nggo watu malah menyonyok aku. Wong nganten-ngantenan kok nggo watu karo nggo bandem. Ya maklum to Mas aku ben ora ngene iki. Ya aku ya nyadari kowe mbiyen ngene ya mung ketangkep dadi ya ora nganggo Ora ya. diringi kodhok ora. Iki malah endi sing nyuwun. Pak Gun, Pak Gun. Pak Gun. Pak Gun. Wah, mboten enten. Wah. Mboten enten. 20.000. Mas, jeneng iki dipirsani piyanton kathah ki yo nek ngendikan nek tangan iki ora trunyukan tekan ndi-ndi kok ngono kuwi. Ora. Pancen aku ora karepku dhewe. Ora karepmu dhewe. Lah njur sapa kuwi mau Mas karepe sapa lho? Karepe Mbah Mulor kono. Mbah Mulor. Mbah Parjan. Manuta le kowe ngono mau. Mbah Parjan di Mbah Parjan. Iki sing nyuwun sampe gunung lampun kondur to? Pak Gun pun kondur. Wes sampun. Kocur iki mu takon genepi 100 agek 20.000 kok malah kondur. Pacitan sarwi indik kok mburi ora. Kose. Apa? Katheke lorek. Wis aja. Kowe kok ya Allah Gusti Pak, iki kathoke bojomu kok mbok gonku ki teles. Aku butuh nyawut nggone bojoku tak nggo. Iki bidole bojomu. Kowe ora sini-sini. Lah kuwi. Wah, kok ora. Dialanganen pun dia kok lari selama iki kathoke bojone nggo iki lho. Nggonku ki teles. Dikumbah. Burung garing. Burung garing. Lagi bibidole bojomu lan anak bojomu kelangan piye lho, Mas? Ya ora apa-apa to wong iki ngathoki jero. Walah ya Allah, Mas. Ya lho aku isih nganggo nggone bojoku. Kowe malah ra nganggo babar blas. Sia-sia. Langsung jarikan. Ora ya. Sampeyan gekek ngindik. Lah, kena sing nutup lawange aku kok yo ngene to ya. Panas udan. Udan. Panas udan panas saling ngalih. Kuwi nek wong wedok lho gur meteng wae. Ya ora kok. Kok manele kaya ngono lho. Panas panas. Panas udan panas iki ora apik. Aling-aling capek gunung. Penyanyine ayu gawehane meteng. Halah kantil Mas. Halah kiyang. Halah kantil Mas. Halah kiyang. Kiyang. Kendil. Kiyang. Kendil. Wetan kali ngulon apa sedyane kelakon. Aduh. 20.000 lho iki. Ayo disyukuri to, Mas. Nah, aku ya pancen tak syukuri Dik. Sadurunge disyukur-syukurke wong, aku ya tak syukuri. Ayo to, Mas. Nadyan wadon sarta
bojone sampean. Amin, amin. Mau amin-amin aku esuk yo ngene iki ora apa-apa. Aku ora kesusu lho, Mas. Nek sampean meh dhisik monggo. Nek kowe kudu Aku ora melu. kesusu lho. Kowe kudu melu aku. Lah kono sinden ki sokeh. Sinden ki sokeh. Mosok sinden wis oke. Sokeh lho. MC urung ngene. Urung ana. Ya wis kowe engko keri wae ya. Iya. Ora apa-apa. Engko Eman-eman. berarti ya maneman kowe. Aku duwe bojo kowe tak gemateni. Iya to, Karo Mas. kowe ora bakalan tak pendem nek urung mati. Weh tenan. Kowe iki aku karo kowe gemati kurang gemati piye? Anan, ayo. Sih. Mas, sowan mriko nggih. Oh iya. Ini bapak-bapak. Ya ora apa-apa. Sami perso, Mas. Oh iya diajeng. Dek jaman tuh. Wonten dalemipun Bapak sik biar lali. Yes. Bapak Suwarlin. Bapak Suwarlin sekalian Almas Duki. Mbak Ibu Ngatini Melian, Suwarlin. Oh, lah ya Suwarlin. Oh Suwarli. Wah, iki sing salah ngetik. Kacamata kuwi lho. Ayo wacanen. Suwarlin. Lah iya sampean ku sapa lho? Suwarli. Lah iya. Suwarli ya, Mas? Suwarlin wis bener Suwarlin. Lah iya sampean ki lho. Tirta Karnom iku kebak disuntak. Tirta Karnom ki apa lho? Banyu langit. Nek kowe enek lagune. Sing penting enek sing nyuwun kok diaturi. Bu sing siang Bu. Mangga. Pundi? Bu Nika oleh mesane panjenengan lho sampe ndingkluk-ndingkluk. Iki sok gambarane tuwamu. Aku biasa. Iya. Sing siang Bu. Di Anjir. Monggo pada habis sawantenipun monggo. Monggo dipun dahar. Kanthi sekeca. Ayo kowe nembang. Ngaten. Dadi sinden kondang ki nembang ki pas penerke. Lah iya. Ayo iki. Dadi ora kena bahasane kowe kok ngasih. Nyanyi kok sak-sake ngono ku ora kena. Ora kena Mas. Kudu sing apik ya dirungokke karo piyayi-piyayi akeh ini. Kudu mete. Jare kon nyanyi kok malah ngambleh wae.
kangge Kak Kepareng beksa. Monggo kasuwun jo meneh. Caping gunung wis diaturake. Kehormatan bagi kita kerawan Bu Bedan ingkang saking Sragen. Kepareng dana sewanten kasumanggaaken Bu Bedan. Monggo Ibu. Mboten. Suntik. Kok suntik lho. Lah, kasuwun nembang malah dada-dada. Apa suntik? Sampeyan sing disuntik lho. Iya maksudnya iki ngene lho. Enggak anu suntik iki sing ngene, ora kono. Oh. Maksudnya iki suntik kene kaget ngono lho. Barang abrakan kok ngono dinyok-nyokke masamu ki aku ki ra gelem apa piye? Heeh. Wis kleru ya. Aja ngono ku nek hidepe guyon. Masane aku gelem apa piye? Heeh. Tak boleh. Ya hidepe guyon. Dalam ali-ali. Ali-ali niki akik gedhe, Bang. Lho, iki Kiai Tolak Lebon. Apa kuwi? Aku kesedya oyak mendreng goleke akik Tolak Lebon. Hilang. Iki. Tolak terus. Yo Mbah Putri nyuwun ali-ali.